terus Oktober nanggone Pulung. Lho, nggone sapa? Anggone Fahmi dadi manten. Gong, aja lho, Gong. Dikira tenan itu. Wah, alhamdulillah lambene wonten. Allahumma amin. Amin. Tolong. tak kira nek tenan ki melu seneng kok. Dadi nganten ki seneng. Ayo bocah soleh. Iki ana panyuwunan kok ora diwaca sisan ki mau lali. Napa? Enten panyuwunan nyuwun lagu menawi saged wonten hadiyahipun sedasa yuta setunggal lagu. Lagunipun Langgam Bengawan Solo Saasate. Kuwi lagono dhewe kok. Mboten kok. Gong aku mengelingi ya. Napa? Aku niteni tawone lho. Pelawak ki goroh omonge. Ora jujur terus setruk ki lambene, Gong. Piye, Kang? Alah niku lak teori. Ning kula bersyukur kok Mas Petruk. Kula niku saged ngomong cetha niku sakniki pun. Ning estu lho menika. Niku nyawa balen niku Bagong niku. Rumiyin kula niku nate pinaringan ganjaran setruk 3 tahun. Niki pun sehat matur nuwun. Aku biyen tro arep muni iki rekoso. Saiki cetha. Saiki cetha biyen muni o. Saiki muni dokter cetha dokter. Biyen iki arep muni kontrol ra iso. Wis. Rasa terus. Ra iso biyen. Isone biyen mung periksa dokter biyen. Saiki cetha. Wis alhamdulillah. Nyengekmu lho lho. Sehat kok. Monggo dipun bawani, Mbak. Ngangge bawa mboten iki? Nino. Noni nono nono. Iya, Kang, bawa, Kang. Ninting swara. Iya. Bawa. Napa niku? Oh. Mboten saged ya. Monggo, iya Mbak. Nah, iki sawo Pulung bakule jeruk ya. Kemuncur tenane. Kalau ki Bakule jeruk Pulung. Monggo. Bocah soleh mitumreng ramah ibu ku Mbak Wahmi.
bocah soleh. Wah, jan. Niki wau digarap para kadang-kadang saking isi Surakarta hadiningrat. Oh, nggih. Ingkang ngripta sinten? Menika lagu lami namung dipun ninggalaken. Nggih, wah. Lagunipun asli Manyar Sosro. Manyar Sosro, Manyar Sosro. Kuwi lho Mas Petro. Niku terus diiseni lagu-lagu niki wau Islami. Bocah- Le, Oh, iki cah soleh sanate kudu piye? bocah soleh ki ya kuwi padha karo kekandan iki lho ngandake bocah soleh. Bocah soleh ki sak ora-orane siji, Ah. sregep sembahyang, imane kudu Kuat. kuat, digula wentah sing apik. Anut wong tuwa, Ya nurut sampeyan kuwi agamamu apa? Islam. Islam. Yo. Ya sembahyang 5 wektu. Ya iya to, Le. Aku tak takon nek sembahyang Hah? sing mbok nggo ki apa wae. Mone ya koplok, Terus lambi koko. Terus Terus sarung, terus sajadah. wis Ya wis to apa meneh? berarti sembayangmu durung sah. Lah kok iso? Aku lak takon, kowe nek sembayang sik mbok nggo apa wae? Kuplok, Lah iya, lambi terus? koko, sarung, gelar Lah sajadah. iya wong gek sembayang kok iso nganggo kupluk. Nganggo sajadah carane piye? Sing bener ki ya sadurunge sembayang sajadah dipasang, kupluk dienggo, klambi diagem, sarung dienggo, lagi sembayang iki sah. Oh, salah nek. Lho ora salah wong aku ngimutke. Oh, Wong sembayang kok nganggo kupluk. kowe kena tak lekne. Tak lekne. Apa, Mas? Wong kon salat iki dosa apa untuk ganjaran wong kon salat? Ayo ganjarane gedhe wong ngelingake wong lali salat, kon salat kuwi ganjarane gedhe. Ah dosa le. Lho kok iso dosa? Wong salat kok kongkon ya batal lah salat. Oh iya. Jare nduk yo. Anane aku kongkon mergo sing salat gek nganggo kupluk. Kalah meneh. Sembuh. Wis kali bagong terus aku. Wonten panyuwunan malih. Wonten menika. Wah, jan meniki penggemar. Nuwun kathah. lalagon eman-eman. Eman-eman. Ngaturaken sugeng milad ingkang kaping 300 semoga Unmuh Ponorogo semakin maju. Amin ya rabbal Saking Pak alamin. Bambang Tri. UPT PMB Unmuh Ponorogo. Oh nggih. Monggo Cok. Eman-eman. Eman-eman. Eman-eman wong bagus kok gak sembayang. Nah, niku. Eman-eman wong ayu kok gak sembayang. Eman-eman sugih kok gak sembayang. Iki lagune. Maneman. Monggo dipun bawani Mbak Darsini. Ya. Jroning urip
Monggo Mas Dedi. Sriwatari wanci bengi ing tengahing kutha Sala aja nganti ketekan pati yen durung sangu amal utama Ya pada sembahyang mujuke jejeging iman. Ya pada sembahyang minangka cahyaing Islam. Iman, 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 iman. Iman, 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 iman. Wong bagus ora sembahyang. Wong bagus ora sembahyang. Sira iku bagus endi? Sira iku bagus endi? Sira kawan Nabi Yusuf. Wong bagus sregep sembahyang. Ya pada sembahyang mujuke jejeging iman. Ya pada sembahyang minangka cahyaing Islam. Iman, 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 iman. Iman, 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 iman. Wong ayu ora sembahyang. Wong ayu ora sembahyang. Sira iku ayu andi? Sira iku ayu andi? Sira kawan Zulaika. Wong ayu sregep sembahyang. Ya pada sembahyang mujuke jejeging iman. Ya pada sembahyang minangka cahyaing Islam. Iman, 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 iman. Iman, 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 iman. Wong sugih ora sembahyang. Wong sugih ora sembahyang. Sira iku sugih andi? Sira iku sugih andi? Sira kawan Nabi Sulaiman. Wong sugih sregep sembahyang. Ya pada sembahyang mujuke jejeging iman. Ya pada sembahyang minangka cahyaing Islam. Sembah nuwun sampun katur lagon eman-eman Mas Petruk. Kebak pitutur niku nggih. Nggih, leres. Kula Menika asli saking Magelang lagu menika. Magelang. Enten pondok ing Gontor nika. Nggih, asli Montor enam. Magelangan. Nggih. Kutha. Kula nyuwun gending langnan kula. Apa? Caping gunung, urung to. Caping gunung. Nggih. Santai wae, Tru. Ya mene urung metu caping gunung. Enten mboten? Para Ya nek ora ana caping ya Para kayak penyuluh. helm ora apa-apa tuh ya. helm gunung. Pengumuman Nggih. telah jatuh kontak mobil Forza AB 1694 AT.
dompet warna coklat, dan STN. Barang siapa menemukan harap dikembalikan ke sekretariat panitia dengan nomor telepon 0856 475 25 232. Wonten sing jalan ten iki. Hati-hati. Nggih. Gegek dompetmu ya itu. Dompetku saka bojoku kok. Oh niku badhe budal niku kula titipne timbangane dipetok Bagong mengke ngono. Dari kru BBS TV Madiun. Request tembang Caping Gunung. Ah, dalah. Titip salam dumateng para pamriksa BBS TV dimanapun berada lan ngaturaken sugeng ambal warsa damel Unmuh Ponorogo. Jangan lupa saksikan tayang ulangnya tanggal 7 Mei 2016 di BBS TV Madiun. Matur nuwun. Nggih. Tayang ulang. Mung muga tekan Solo ki gambare iki. Nggih, jelas. Iki jangkauane panjang niku kok. Nggih. Caping Gunung. Nah. Mas Petruk ada jengleng napa? Foto wae mboten kuat jeglek kok niku. Boyoke mengke ceklak. Pun sing halus-halus mawon. Ora Nggih, apa. leres. Ora apa-apa kok. Jegleng kamu bola paling mengremuk ora apa-apa. Oh, enak ta kok. Kancane remuk seneng ya. Apa Bagong ya jengleng malah oh hernia. Nembe wudunen nek. Monggo punaturaken bawanipun Pangkur Caping Gunung. Nah, Engkang nyekar. menika pinggir tengen kula pas menika. Oh. Saking Delanggu Klaten, Surakarta Jawa Tengah. Asmanipun Mbak Hesti Tomo. Mbak Esti Hesti Tomo. Tomo. Apa to? Artine kok? Sik, Mbak Hesti. wong wedok kok jenengane nganggo o. Nah iya. Iki jenenge Boten mung bapake. tambah piyambak jenenge Hesti. Oh. Nek Tomo niku jeneng gajah. Oh. Cilik kok gajah. Lah nggih. Lah cilik kok gajah. Pangkur Caping Gunung. Monggo. Saben bengi nyawang Hop. Oper Mbak Rusiati. Nah, ben melek ayo. Mbak jagake ayo. yen mamajang amangkara jana rekuning Hop, kantos Mbak Darsini. Giliran. kembang wae wataan gula Hop, Pahmi. pacitan sarawi jenang Hesti. panas udan Parian Mbak Fahmi. Menano. mam sega Terus lawe werna-werna unmuh panaraga
Kuncoro Hanjayeng Bawono. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih doanya Mbak Fahmi. Amin, amin. Yo, ganti Mbak Ros, parian Mbak. Ngono. Yo, catetannya buka. Mangan sego Aduh. Kan sego. lalape tokolan Terus unmuh ponorogo pencipta siswa unggulan. Alhamdulillah, mahasiswa unggulan nggih. Gentos ayo. Mbak Tar sini. Hesti. Ngono. Menyang Solo Ayo ngilang. tuku pupur Terus unmuh Ponorogo mugi subur makmur. amin. Amin, amin. Alhamdulillah. Amin, amin. Dar sini. Tuku Dlima imbuhe kates Terus unmuh Ponorogo selalu sukses. alhamdulillah. Ki dalang Sarmadi. Ngono. Kayak ketiban sampur. Ben. Keblekan nondo. Aduh duh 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 duh, duh. Eh, Mas yang sarake awak tuh. Geblekan londo terus. Rasane kaya ngopo? Mbok ngrasake dhewe ngono. Unmuh Ponorogo. Tetep Jaya Saliminyo Hanjayeng. Angel Hei, wadah. se. Wis mau. Kowe iki parian apa maca koran? Kah. Kok sak kalimat Kamu diwaca. sesalen. Tawarai. Iki lho. Ayo iki Mas Petro. Petro iki lho. Contoh. Nano. Lho, iki. Mangan njuk Nyang anjuk. Terus tuku diesel. Terus? Diesel. Yen kurang unjuk Kurang munjuk. ya diganjel. Ya. Apa iki pengalaman pribadi. apa iki? Putrane niku lho, putrane niku bubuk kurang munjuk gitu. Oke. Ngoten ngono. Saya BG. BG sinten? Bagong BG. Oh, nggih. Ana ula Terus mangan linggis, Piye kolu? ngececeng. kuwi ngandhake ora pari. Oh, kumpul wakilke penonton niku kok pun pinter-pinter kok. Lah nggih. Mangan uyah Terus dicampur es. heeh. Universitas Muhammadiyah selalu sukses. Amin ya rabbal alamin. Dongamu apik le. Nano. Ayo. Fahmi. Panas sedan aling caping gono. Yo, Mbak Esti. Jeneman terus langsung tok anu langgam. Yuk. Misowa caping gono latihan wangun sarepta Timun sekarang terus bangun negarane, bangun negarane. Jor kelingan
drong drong sampun katur Mas Petruk caping kula wau. Matur nuwun Pak Muga Esti. menggawe. Alhamdulillah. Dipun lajengaken menika. Oh nggih. Nyuwun uler kambang kanthi atur nderek mangayi bagya milak Unmuh Ponorogo ke-30. Semoga berkembang pesat dan bisa kerjasama dengan Stikes Buana Usada Ponorogo. Amin. Dari pembina Yayasan Dr. Munawar SHMM. Wah, nggih. Mugi-mugi wonten tanggapanipun nggih Mas Petruk menika kerjasama kalian Stikes Buana Usada. Moga-moga Nggih. ultah jaya terus setahun sepisan syukuran Wayangan neh ya. ngoten to. Ngundang Bagong neh. Alhamdulillah. Petruk meneh. Mbak Ros, monggo klasik panjenengan Mbak Ni uler kambang. Ayo, jineman. Monggo, ya. Trahing nata garwa risang tenan jaya
Mbak Arus reng piye? Iso gawe tamba wong jipe. Iya. Swara kok saya apik, saya Lur apik. kambang pelok Mbak Arus wis wah Ya cetha, jelas. kaya nguntah-nguntah lo kae. Iya. Lagi pas penak le nyuwara. Tenan ya. Anggere dele pas bolong ngono kuwi. Nek buntet wih merengut kae nganti lembute wedi. Nek iki jan wah mak gregah pikir aku mong lur kambang pelok mong wis suwe ra metu lho iki. Jan Ora kebeneran. ngabat ora metu iki. Nggih saestu niki. Ora kok jeneng aleme kasunyatan kok. Sedaya iki Saya ngangge tuwa kok saya mapan swara lho. Lah iya. Jane wis STW lho, ini kok jek GP ya. STW setengah tuwa. GP gempi. Nek kaya apa, kaya uwi gempi. Lah iya. Nggih, terima kasih. Ah iki eneng sing kepareng ngersake lagon Jaipongan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nuwun sewu dalem saking Himakom. Nyuwun lelagon bajing loncat. Dipun beksani bajing loncat. Dipun beksani Jaipong. Nah, saking Pulung Ponorogo. Lho, piye? wah, cocok. Yo, Ajeng Mbak dibeksani. Fahmi. Dadi godhong kates nggih lega. Ngono niku. Kedah niku. Nggih. Ayo Mbak Fami. Sing nembang Mbak Esti. Yo. Mriki to ya. Mriki lho. Aman. Kalangan. aman. Monggo Aman-aman. kersa. Pun sepuh. Awor mriki Aman, aman. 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 Mriki mriki. Mriku saged monggo. Mriki mriki, mangga. Niki. Tapi kan saged ya. Iki Opor yang beli kelir kan. santai mawon. Kene. Kene. Bahaya. Aku wis ora galak wis kethok buntute kok santai wae kene. Kirik Pak. Lah nggih. Monggo lanjut pon ora sanggup dibawani. Lanjut. Nah, Jaipong. Waduh. Penggemar wis mengono. Fahmi. Terkenal niki kok. Kula ki jujur Mas Petro, Nggih. kula niku kalih Fahmi niku riyen pun gadah rasa. Pengen seneng jane niku. Ning jujur mawon gandeng Fahmi kalih kula niku beda keyakinan dados kula batalke kula boten sida tresna. Nggih. Beda keyakin sampean yakin ngono ora yakin. Kula yakin seneng kalih Fahmi ning Fahmi yakin boten seneng kula niku lho. Kula kita nek perbedaan agama. Ayo. Bajing loncat. Sing wis kudu to ya. Aku wingi nonton Santai, TV Banten. Simayang Bayu sing Jaipong Fahmi. Wah. Wih. Nyenengke kae. Yo, uncalnya ikut kalah karo bojone dike. Anggere ngene iki wah. Anggere guwak bokong lho. Bokong kok dibuak. Nanti kaya Ning ngegol. kaya bal cetuk. Jajal dibaleni kaya ngopo? Ngen kaya sing Banten wingi jajal. Guwak Yo. bokonge, guwak bokong. Monggo. Najan Ponorogo. Ing loncat. Ayo. Bajing loncat. Ale, latihan ale. Loncat. Tas enak. Aduh. Apabila naosan yang guna. Bajing loncat. Bajing loncat. Terus enak. Aduh bapak. Apabila narosan tapi yang salira terus bisa
Matur nuwun. Hebat. Ora nyala cah pulung wis njahit. Iya. Lengguak bokong jebul wah sae tenan. Terus jeruk-jeruk ditinggal mah dodol iki. Terima kasih ayo. Kripik gedang kripik telo sithik edang waton rata. Iya. Nuwun, kula nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng rawuh Mas Petruk. Wonten ing bumi Riok tercinta dan wilujeng dalu. Semoga Mas Petruk tetap sehat walafiat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kula nyuwun lelagon Gelang Kalung dipun tayupaken. Gending menika katut dumateng setunggal sedulur kanca-kanca Bapak tani wonten ing Bakung Dembung Jogoragan. Lan sak kiwatengenipun semoga nggene nanandur diparingi subur. Amin ya rabbal alamin. Makmur kalis ing sambikala. Amin. Kalih kula aturaken selamat ulang tahun Unmuh Ponorogo, mugi tambah yuswa tambah maju. Amin. Amin ya rabbal alamin. Saking kula penjahit Jumadi. Jamaah Almanar Unmuh Ponorogo. percetakan dan sablon di Kiprin Jalan Jaksagung Suprapto 85B Ponorogo. HP 081 259 02562. Aduh. Monggo Gelang Kalung. Menika dipun suwun Mbak Fahmi malih. Oh. Iku sing nyuwun sing tukang jahit niku wau. Nggih. Niku kanca kula ning beda jurusan. Jurusan Niku lak namine sami kula padha Jumadine. oh nggih, Jumadi. Niku wau Jumadi tukang jahit. Leres. Nek kula kan benten. Sampean Jumadi sedot WC. Bagong. Eh, Nano. Ah. Itu kuwi, Kang. Gelang Kalung kok. Ayo karo sapa karo Mas Petruk apa karo Mas Bagong sing tayub iki lho. Tayuban. ayo. Wis. Tayub kuwi tatanan sing guyub. Nah, dudu tatane wong mendem. Nggih, ayo. Tayub ditata guyub. Tatanan sing guyub. Monggo. Toget ditata karo joget. Kali sinten? Mah Karmadi. Kali Pak Sarmadi. Pak Sarmadi. Sarmadi. Maju, Pak Sarmadi. Ayo. Suatu kehormatan bila mana Pak Sarmadi kepareng minggah panggung. Udahlah. Ben ora ngantuk. Suatu kehormatan untuk Unmuh Ponorogo. Kita Sarmadi mau bekso. Wah. Nah. Sama ngerti jodoh. Dan bengi dan bengi yang melok tenan. Ya. Sik. Gajah. Saka kono Mas lakone Mas. Saka kono Mas. Tak matne sing tenanan. Aceng teh putih Mas Armadi nggodhog wedang iki. Lari sira elok. Hebat. Mambu Monggo, bar Mas. mayang Mas Bagong. Mambu bar mayang lho kuwi. Wonten pundi? Galek. Oh. Sajake. Sindene Esti. Ya. Oh, pasangan ya, Dek. Beto sinden pinten Pak Dalu? 3. Oh, 3. Nggih. Nggih nganu. Maksudnya piye kok ngene-ngene terus ngene-ngene iki piye? Niki ndamel Gusti basa. ngijabahi mbuh lho kok. Boten Pak, boten. Tiga Pak. Sumpah 3. Arep etok Yo, bisu. Mbak Fahmi. Gelang Kalung. Gelang kalung. Gelang kalung sing tak tampa Pikir. ngelingake jamane semono nalika biyen
apa kewirake Lagake. janji pengen urip bebarengan. Hop. Iki sing duwe iki apa batine apa awake kok Aku ngerti karepe iki. juga begegek kaya tugu. Kalau ki ngerti le joget wong ngeten iki aku ngerti. Abot nyangga weteng iki. Oh joget kok meneng wae kaya Joget dalam, joget dalam. joget luar to. boleh. Mas. Apa kok wah jan jogetane iso kaya galon. Apa meneng kok. Ayo. Ayo. Dipublikasikan. Oh. Saudara-saudara, inilah Tayyub dari Trenggalek. Di dalam Sarmati Ya beserta Fahmiatin. selamat menyaksikan. Kalung sing dak tampa ngelingake jamane semono nalika biyen-biyene tresno aku nganti salawasi apa kewira kelingan janji pengen urip bebarengan bendina nyamuk tak apa pancen sliramu ra krasa apa sliramu ra ketun among rekoso urip ana gunung bunga susah dilakoni yen rezeki Gusti sing maringi kalung dadi saksi muga sliramu ra bakal mrene wiwit donyangan di akhir doang bagus sing gak pikir-pikir Sik. Kuwi mbok yo limang bengi yo Sik. kuat ngono kuwi. Jogetmu kaya sendaren nyantel neng pang angger ketarik mung gedhe-gedhek tok. Ku entek kena udan terus suwek kabeh. Kuwi mau jenenge wong nguyuh. Wah. Ya Begegek tok. ngangge rasa niku ngangge rasa. Hei, ngopo kae? Nek kadang-kadang nguyuh sak nggon-nggon. Yes ben pancen. Joget galek iki ngono kuwi lho. Ora apa-apa, wis. Galek iki. Ora apa, sing penting ora mangan tanduran. Dek kaya apa? Terima kasih. Yo. Entek-entekane Mas Bagong nembang apa, Mas? Napa, Mas? Nembang apa entek-entekane? Sing rame penonton ra mudeng ngoten. Napa? Reyokan. Kok nek reo Kang niki wudunen mangke wedi kula. Napa? Ngangge Anu weh, saiki ora joget ning saiki sampean mang suluk ada-ada cara yoja. Wis. Ijole kuwi. wah. Kuwi mirasa iki. Iki dijiarke radio iki.